Mbah Eneng apa? Itu sing Caping Gunung niku. Oh, Caping Gunung kan ya. Nggih. Karo Mbak Mega. Wah, pokoke mbok nganu to nek ketoke kok kaya memikirkan sesuatu. Nek ora mikir ya edan to ya. Ya maksudnya ketoke di masalah pribadi opo? Lho, napa to? Lah kok karo lirik-lirikan kono ki kira-kira ning opo? Wis barbrana lho. Napa to, Mbak? Ket mau sinis pun rong ora ketok iki. Lho, Mbak, kula iki penasaran ajeng kelakuan panjenengan. Pripun? Napa mantane jenengan niku garwane Mbak Niken beneran? Lho, bojoku ki loro. Lho. Maksude loro? Sing siji ki tak golek rejeki, terus lha sing ngetutna aku bendina kae sing entekno rejeki. Oh, ora nyambut gawe ora leren iki kerungkris-ungkrisen kaya ngene iki wakur go liwat ya, Dik. Bojo panggung, Nok. Aku karo bapakmu ki bojo panggung. Ya wis kaya batih dadi. Ah, ya wis. Oh, nggih. Berarti nek tiyang gedhe niku, berarti nek tiyang gedhe niku angsal to ngoten niku. Ora wis gedhe tenan, Nok. Oh, nek ora nek cilik ora oleh. Wajah kok ndak gedhe. Maksudnya ki ndak kok pikirane tekan kaya wong gedhe ngono lho maksudku. Ya, nek senengane iki jenengan iki nek ora kok kowe tekong kaya ngene iki jane ning apa ki ndak ki pe jane ne apa napa kira-kira lho lah kata tiyang baper kok ya pantesan ketok kowe diduakan kok mboten ngaten lho terus ngomong karo wakamu sing ngendi lho kan aku ki yo iso suluk anune jane-jane. Oh ye. Plecehan. Ora pas kuwi. Ayo Caping Gunung. Pun mboten napa-napa Caping Gunung. Oh. Yo, go PR iki. Podiro, podiro kene ki ora ngerti isi atine. Oh. Lha napa isi atine iki? Lha napa isi atine? Aja melu, aja melu. Kasih waktu. Dari mana datangnya Mega? Dari Mazda turun ke hati. Cie, bapau cie. Cie. Ayo no, Caping Gunung no. Yo karo Bu Niken. Nah, yo Nik. Karo Simbah, Simbah Niken. Ayo Pak. Neng di. Yo kene baturino yo. Saben bengi. Kono gue malah nangis. Ketok banget neneng beban. Nyawa wah. Tahu geduren niku cemantel teng pengeret. Sepinten capi? Dadi dhuwur kengko sirah isik. Mulih kanggo sirah. Yen memajang. Wah, iya. Anyar ya. Maju. Iso pindonan men kacek. Hamong karo Jano kuning Urung mumpul aku Sul Masulis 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 Ayo Masulis ki yo lis ngono kok Sul Mas mono kae regane pira gegedhe Ayo nah terske kembang no kembang nyoboran jenengan. Endi? Nyoba no. Pacitan cangkeme. Pacitan. Ayo. Urung enak kok. Ora maksud iki bawane. Maksud iki cakepane iki ngono kuwi. Oke. Pacitan.
Terus nengen. Goyang Thailand. Goyang apa nak? Thailand. Wah, oh, goyang Pargio. Pargo. Goyang kasa iki iki sing rodok ngene. Rodokne jeduk jeduk. Duk jeduk jeduk. Iki mboyoke rodok ngene. Dae dimainke. Wah, lah ketepadan oleh dek munyok. Itu ora main dimainke lho, kurang dimain tenan bahaya gitu kene. Aja wani-wani karo pakammu. Ayo panas. Yo, panas damoni. Panas. Kudian. Panas udan. Udan panas. Haling-haling. Gedek. Caping gunung. Sing penting iyuk iyuk sasai ora kudu caping kok. Iya. Capek gunung. Jangan
Ya disiplin ya. Tenten-tenan maksudnya. Ya digangin lah. Aji gelo aku lho mereka. Syukur. So para terong manut aku. Syukur. Kursau terus koyo. Syukur bisa cukup semene nggone gojekan di pedot tekan semene riyen mengke kula ajeng nek goro-goro. Oh makaten. Sembah nuwun. Sembah nuwun kula kaliyan bojo kula mawi sing ngaturke keladuk kurang duduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun sedaya panitia ugi katur warga masyarakat Wukir Sari dengan slogannya Wukir Sari migunani. Matur sembah nuwun. Kita lepat nyuwun pangapunten. Bila topik balidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo katur Mas Dalang matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Yo. Dok, ajeng neruske lakon dhisik. Yo. Saurunge neruske lakon ajeng ditunggu marang ngersane Gusti dhisik kirim Al-Fatihah kanggo para pemundhak dalang sing wis dhisik sowan ana ngersane Gusti Allah. Yo. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruh iki sira nggo wae laruh iki pon ndek dalang sakno swangkara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun. Yo. Ayo diteruske mengko nek gara-gara. Yo. Baleni, oh baleni mik. Yo.
yang tertip ngono kuwi. Lah iya, heeh diunehke operatore. Oh iya iya. Sorote pantang suluan menatengi sroneng pasarean nganane watono remu-remu sang brahmana kuwi.